Ah, blegegeg kugeg sadulita mel mel. Persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putra ing Jodipati Ndara Gatotkaca. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinahingganing kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Bagong tak tampa. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus pepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar, pancen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca. Nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka. Usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa pancen Siwa Nayantaka merengkang kelawan pranatan praja Ngamarta? Apa pancen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa pancen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan? Kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ingkang ginebeng ana ing penggaling Siwa Nayantaka, mara enggal tak aturi paring dawuh mengko ing aku ing bakal munjuk atur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwa Semar, Siwa Badranaya, hendra ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih. Om Sekar Gadung Ngas kandanyo. Maweh raras renaning driya ong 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 blegeg kekugek sadulita mel mel. Matur nuwun nggih Den. Dene mboten kanyono-nyono wontenipun Semar. Sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun Sinuwun Prabu Punta sakadang. Dumunten wonten pandangon lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa ta sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa satriya gangsal ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangon Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika, kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk? Mboten. Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk? Mboten, mboten ndara. Luwih-luwih kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayan Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro. Mengkono siwa Semar nggih. Mula Sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ngendikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa. Mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng. Dereng ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing iso kula aturke kalih sampeyan. Wontene saklajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar saguh lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwana Yantaka. Mangke riyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan, nanging akeh, akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis, kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ndara. Palugon lakune nglekas lukita linuting kidung katurun hamomong hamomong mang mangon manah ayu ayu ana tanah kolong. Ayu ana tanah kolong akolong mamatu koro. Sebebyar katalika nangka semanten manter pangandikanipun Ki Lurah Nayantaka tinampi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing Karang Kadempel ingkang samya midhangetaken sabdaning Ki Lurah Nayantaka dadak sakuling mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan ora dudut saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madyaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara. Titiyane gandha yoni trisanya trisanya purnama sasi. Kilar-kilaran nang tengah latar. Sinungwati Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambreng ganggeng awito denceng dencengan om. Tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki Anoman? Mboten lepat kula ing abdi pun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa? Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru iki entuk wae. Saksuwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku, dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggiya kawidadan. Slamet-slamet. Ya wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Nggih pangestunipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bela sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nuli saat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, maklong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyak-nyuk-nyak-nyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi Kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus kae? Kapi mendo. Ayo mati. Pejah. Munyo sing raine boyo kapi sarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten ki Lurah. Ha wis ketata-tata mati. Lho. Kondur kon tata-tata mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening pepundhen kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal renguh. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikoncatan yoni tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sang hyang para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugia kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ah. Ya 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 ya, tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodheng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku, mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe, aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita nalika semanten dereng purna sami balacana kasaru praptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malungkat sampun prapteng witing witing naga sari. Aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jerdul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winantu ing Suka Basuki rawuhipun penemban. Gandhak bleguduk suwaru gembol sumarante sumarante. Awela awela. Iya Semar, slamet tekaku niring sambikala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Nala Gareng tak tampa, pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa, pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nun inggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ah, penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar, cekak aos blaka suta. Ora usah ndadak tak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Sateman negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumrih anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwa rekasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah dowahi. Ning yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang tegal. Kabeh apa sing tok butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding pangan, nadyan sandang sarta prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke. Dimbrukke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana sagoh nyukupi, sagoh menehi karo kowe apa wae sing tok butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka mas ginepeng. Ayo. Dinggo jarian, emas kok dinggo jarian, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem omong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip Sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tengen Karang Kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho to. Tanpa neng sawah, tanpa neng tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung, ora kok banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang, tenguk lenggan dengkul, apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek plak-plek. Aku nek plak-plek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Heeh. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek Togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara budi candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindak angkara budi candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodaksina, ora nerusake nggone tumindak angkara budi candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbuh iya tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen to wis tekan negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi Semar, ora usah dadak tidha-tidha rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung drajating batur ning Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Ora ya budal dina iki, ora usah dadak tidha-tidha. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengandika Bapak Durna. Purba wasesa kula borongaken dhateng jengandika Bapak ing saka lima. Nah, tegese aku wis wenang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar? Apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-anggere kautaman? Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Kuncang kancing langit klap-klap katon lir kincanging aris Terisang mawe kandrung sabaran katulu. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep dibumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keslametane kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut Cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrana. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kuwi ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi Linmas Karang Kadempel ki, aku ora trima nek ana wong ngrasani rusake Karang Kadempel. Sakaremu, sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Gong antil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ora urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ora ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake, asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kentange metu. Oh. Piye, Truk? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Oh iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bering ngulon ngetan. Rembugan nek Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek nek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli, ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Lho, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku nggone bayang-bayang marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut kedosane. Ha nek ngono aku sing arep katut kedosane. Lho, nek pancen kowe dadi pepalange Durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa gong fake? Fake ki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake ki maksude oh, wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong cenger lahir saka iso ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg e. Wong iki mung nggo sumbare kok senengane meden-medeni truk. Dewa mudhun aku ora wedi dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo sata Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sena wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nendi papane wong neter katitayan. Aku manut, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe tenan yakin metu jaba? Ora getun. Kok sawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna, bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna, sasat iso njara langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Shh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disile batange kok truk cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela. Gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dening obat kowe. Ngapa ya, Mir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra jawa-jawa. Ngapa ya, Mir? Kowe jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggepmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Ha cak kendel e. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok Karang Kadempel, lho tandinge sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Emoh. Truk, emoh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake wis ora petha kok kon perang. Matane kera. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak Gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ora mutu. Rasa nangis, rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumrahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh ki Lurah. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ngetutke kowe nyabrang segara ndur anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Degya kala togok. Udu. Wil katak sini, oh, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Man? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwihanku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra mungsuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh inggih, ngestokaken dawuh. Sago, saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar menika nyawa kula kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah mbetengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah, ora sah. Pak pendem tenan wae. Seneni meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kowe yakin. Nengke wae nganti mbathang. Gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah, ora sah. Semar iki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wis wis kendramu mangkat. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? We muni awe meneh. Wis to meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkat to Anoman. Lho inggih ngestokaken dawuh. Lho. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora, ora. Ngono e mbrebes mili. Kene kene lenggah kene. Bapak ki wong top e, wis. Ya. Waduh, kedangaan, Wan. Lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak to. Mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ha jarene nek si Semar iki sirahe kok 44 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki seru arep nukokke. Wis aja do rame. Petruk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten ing griya kula tak medal njawi. Iya iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukuhan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging bale wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane.